Oke, hari ini kan macet ya, Juwono ya. Dari Pati ke Juwana iki wis Juwono sih. Gara-gara iki lho ya. Iku apa iku amat apa? Iki apa ya? Tepung. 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 Tepung iki ketoke. Ya, nek jembatan Persis. Tepung apa ya? Apa ya? Mentega. Lemak. Lemak. Mentega saya. Iya, lemak. Nah, iki ya. Macetnya ngasih. Si kayak gini ya lor ya macetnya ya gara-gara itu tadi. Iya dari arah Pati ke Juwono juga ya Juwono lah. Dua arah macet. Sebaliknya dua-duanya. Iki macet kabeh iki lor. Tawan apa yang Ya ora. jadi dua arah. Iya, ya kok saka Juwono tekan Pati padha macet kan ngono lho. Dua-dua dua-duanya. Udan coy. Udan ya. Wah, iki udane iki Mau piye? di awan iki panas. Ujug-ujug Lho, iku mah gene kok ora di ngano ya. ora Ora di singkirno lho. Gene iku mau. Racun. Ora ono. Oh, nek babi. Mandung babi no. Ora ono. Iki janggal ya ora di singkirno ya. Lho iku mah mare macet di sana lho. Lho kan ora ono mobil wis, ora ono terket apa. Ora ono blas ya. Iya, cuma tek ceceran. Apa iku mau truk? Sing ganti rugi sapa ngene? Boh. Muatan Apa aja. truk kene iki, truk apa jenenge terbuka terus tiba muatane terus wonge ra ono. Oh iya. Saya kan ono. Sing diingi malah sing ngono tonton keberkahan nang cedak ngono kan. Ninggal iku. Ninggal. Wet ta. Iya, keberkahan wet ta. Ninggal iku. Masa ninggal? Ninggal. Iku langsung macet to. Iya, terus ninggal Langsung lewat ke ngarep omahku. ngebrek kan. Arep lewat omahku kok. Das terkek ngebrek kan pas nganu pas gon sopir iku. Bener dong. Dorong. Iya gudi gua anu ne. Wit kok iso puas ngono ya. Aku ngerti ya. Lho iki wis macet iki sak kidul mesti Juwono ya. Macet. Dan arah sebaliknya. Waduh.